Selamat pagi guys. Rafa sarapan dulu. Sarapan. Enak rokok guys. Rokok dulu permesa. Kenapa? Kenapa? Rokok. Rokok. Pakai. Kenapa nggak boleh? Jangan nggak boleh. Loh, mak rokok. Jangan. Mak rokok. Jangan. Menghilangkan stres. Jangan. Cabut. Loh, Cabut, jangan. kenapa nggak boleh? Nggak boleh. Sebabnya kena apa? Cabut lah. Loh, Nggak boleh. stres itu rokok kok ra oleh. Udah tes. Yo, aku menghilangkan stres kok ra oleh. Karena aku wah enak. Ya Allah. Ya, Nggak boleh. ya Allah. Bocahnya dihabis. Kena apa? Jangan. Itu dana. Iki ngene sapa? Oleh papa. Ngene mama jadi cek sitok tak ngomong. Ya. Menghilangkan stres. Dia ada tetes. Oh, tekan dari wong kok ngeyel ae kok. Sini. Sediluk lho jebokno korek to. Jangan. Kena apa? Jangan. Itu punya papa. Pak ambrek rokok leh. Papa itu. Mak, Papa. lho jebokno korek. Bayu. Bayu. Lho, gak oleh. Jangan. Boleh. So gak oleh permesa. Gak boleh. Kenapa? Gak boleh. Kamu duduk kene. Stres aku ki menghilangkan stres aku. Pagi-pagi ki enaknya bersarapan rokok. Aja buak. Aku ceceli banyu. Iki ae. Iki ae lho iki ae. Wis iki. Rokok ya permesa. Ya, Pak rokok ya. Aku ceceli banyu kok oleh rokok. Ayo. Iki ae lho, aku pilih iki. Jangan. Habis tak. Kenapa? Punya papa itu. Pak, Pak, aku gak oleh rokok anakmu lho. Bocahnya jangan. Aku pe rokok gak oleh Irene ah. Papa. Pak. Papa, iya dia mau makan ini nggak boleh. Dia mau makan. Rene to, antik Rene ah. Klebon. Pak, Pak. Aku rokok lho, engkang ngono. Ditutup.
tutup botol iki lho, Pak. Kok ndengenane kloloten anu kok. Kok malah pengen ngeprank mae kowe, sing ngeprank malah kowe. Kene sarapan. Wes. Kok sik beron nah. Wes apa? Jangan. Lah iya ben tak api. Jangan. Sego betul. Guys, sampai rokok, guys. Jangan. Duduk aku duduk di sini. Aku gak. Pak, iki lho Pak, aku entuk gak oleh rokok, Pak. Nek muni jare rokok. Piye? Pinter yo. Rokok mak Pak rokok tak. Mak iki rokok. Bapak. Pak. Ya lagi ngalahin. Pak. Rene to, Rene ekspresine apa dulu? Ya itu. Rene ekspresine apa dulu? Ya apa? Rene. Bapak dia apa? Hei, Bapak dia apa? Saru, Ma. Sama. Saru. Tahu. Saru. Dua. Wes. ojo wis to, Len. Kurene, Jangan. Jangan, nggak boleh. mbok buah. Iya. Gak oleh rokok aku. Minta. Jangan boleh. Entuk nah. Mari Pak, cipukno Pak. Dia cipukno. Jangan dibuang. Dua itu dibuang. Mak iki pengen, Mak. Ya. Saru. Kamu. Saru. Buang. Terus. Udah. Terus. Pe. Ya Allah, Pak. Yes. Nggak boleh. Kamu. Anak rokok berapa? Dina kali. Maaf. Nah, cakere. Pak ambilkan lagi, Pak. Cakere. Google. Kak, ikut sidik sih. Wes Google. Pak tolong, Pak. Pak tolong, Pak. Icek kena, Pak. Iku cek kena, Pak. Saya boleh. Niki cek kena. Jangan. Gue emang. Jangan. Terus lah. Nggak tinggi. Mau Wes habis. coba lagi enggak? Saru. Tahu. Wong itu rokok. Itu. Itu rokok. Itu rokok. Dina kali. Dina kali. Iku menghilangno stres, Le. Mak iki kan stres. Jangan. Jangan, nggak boleh. Dikendari kok, Mak iki stres. Jadi ini menghilangkan stres itu dengan adanya rokok. Kenapa gak boleh? Tak boleh. Boleh lah. Boleh. Mbak Bur, Tak boleh. Mbak Bur tukokno rokok, Mbak. Mbak Bur. Tukokno rokok. Apa tukokno rokok, Mbak Muri aku? Piye? Aku tukokno rokok ya, Mbak. Beli rokok. Heeh, nggo mae ya.
Iya, tak beli no. Iya. Jangan, itu nanti sakit. Mau nanti sakit nek rokok mak sakit. Iya. Gak boleh berarti. Iya, gak boleh. Tapi mamanya gak boleh. Oh, mama gak boleh. Lah sing ora sapa? Lah sing rokok boleh sapa? Gak boleh. Gak boleh semua. Iya, Bapak, semua. bapak boleh rokok gak? Gak boleh rokok. Lho. Bapak Ayo ora oleh rokok. Mak ae, mak kan sehat. Jangan. Gak oleh. Gak oleh rokok permesa kali ini Rafa roh dhewe tidak boleh rokok karena rokok mengganggu kesehatan. Oh. Jadi Pak oleh rokok ora Pak Pak boleh rokok enggak? Ya udah sarapan tak ganggu ki mau ki. Nang iki. Takon kok rokok Mbak Mer ya? Mau beli rokok ah? Rumah Mbah Ru punya rokok. Ya. Mak itu kok rokok ya, Le? Tak beli no mak ya. Iya. Gak oleh biar pinter. Jangan rokok. Gak boleh rokok. Pinter ya rokok. Wis toh, jos. Sing rokok ki oleh pake. Dadi wong rokok ki wong lanang. Ngono karepe pikire ngono ki. Iki paling apa mak? Heeh, dadi ki wong rokok iki gak oleh mergo rokok kuwi rokoke wong lanang. Pinter apa ora? Jos apa ora? Wah, andari kok. Dalan aku dikeki. Ngono aneh kok ora yo mbet teh. Kok aneh-aneh ae. Ngono ki tambal ya tambah semen. Kok mek jajan no? Jajane apaan? Duh apa iki kok tang cepitan kursi ngono. Cepitan kursi kok blonjo. Sarapan dhewe cah. Iya. Sarapan guys kali iki. Dek mak tak tuku rokok ya. Oleh. Ayo Dek renang ya. Ayo. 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 Ayo Pak renang Pak. Ora. Kok engko ora ndak awan? Yo Fayo. Duduk ada nang ngombe. Olahraga kok ora oleh wong iku renang ki sehat kok. Yo Mbak yo. Ayo renang guys. Rafa ki yo wedi Mbak renang cah kuwi. Lah wong gawan bahaya. Nggawan derek. Info. Mbak gak tintekno Mbak delok. Makan ya. Sarapannya gantek guys 6.000. Ini keluar kan. Rada tak kadari. Kalau ke TKI Sehat, Mak. Penggemarin jenengan. penggemar. Kalau ke TKI Bang murah. Mbak telah sak motor. Berambang murah. Iya. Allah berambang teko dhewe, Mak. Lah ya, TKI ke jarine. Berambangku cilik-cilik. Iki berambang gede-gede apa ora? Dia campur itu. Itu kan. Yang Mbok KI ya le. Berambange wonge segede mak berambang opo kuwi, Mak? Tokno jal berambang. Tokno. Kene parakno rene. Ya Allah sak pentil-pentil ngono kita. Lho kok sing Pak. gede montelas sih, Mak. Yang griya benjing nek enten. Gombyokan kene le. Gombian sing enten. Heeh, iya. Mungkin nek enten tak putahin. Nek gombyokan aku belum. Gombian. Mas Dimas. Sehat. Ini ki piro? Murah.
Kilo piro iki? Selawe. Astagfirullah. Nanggon kuwi malah saya. Apa? Undi 15.000. Apa dikolak kuwi? Ojo 15.000, bungkak kula rugi. Ndek. Ndamen piro? Nek tuku 10 kilo tak gratis sekilo. Suku 10 kilo ya penting bacaan. Astagfirullah. Gede-gedene ya, Mas. Lah biasane mak iki gombyokan tukune awet. Lah, sip. Nek betul gini lek bagus. Lah nggih. Oh, wah. Dadi kene lek dhewe kan sering dilo YouTube lho, Mak, kula, Mak. Waktu dibalik non. Ah. Sopo kuwi? Pak mi pancene. Pancen pakmu cat worisi. Perkara iwak ya aku gregeten. 20.000 guys. Gampang kok 20.000. Iki padha, Mas. Dalam Padha. foto pripun? Maksudnya Abang iki. ya masalah kan beda. Tapi iki cilire teluk tenanan iki. Iya, Mak. Oh, lho kudune padha. Wis mbok Kudune ratakno padha. kuwi. Engkak kok rene kok cilik sing gedhe ya gelo. Benjing nek enten sing gede, Mak. Aku malah seneng brambang ki sing gombyokan ku lho Le. Enten godhonge niku. Iya, nek gombyokan. Nggih, gak usah diopes. Insyaallah. Ya wis kuwi lho tukone cak bakul rene, Mas anggere nek bakul rene, nek bakul rene. Kok penampung ae. Brambang murah didol larang. Nek desek. Nomor 50. Brambang sak pentil. Ndeknya sak pentil kue ijek ndang wis dikei nai. Iku nggo nem. Susuke, Mbak. Tenan, Mbak. Kayak pasang, Mbak. Dene susuke tenan. Lah ki apa yo? Jebakan bakul iki. Lah Susuk renek susuk. Lu 2 kilo lho, Mak. Demes lho. Duwe akeh. Yo, Mak. Lu 2 kilo sisan lho, Mak. Ben gak usah. 53 ya Le. Oh, susah gitu. Malah rugi nek iki, Mak. Astagfirullah. Susuk. Ya ya Mayatku. kok terus gak susuk mandi. Menden. Manden kene kono kecil Aku e. iki mak muter ini, Mak. Lho manden. Jam. Udah lho ya. Ndek ngenan iki enek bakul, tapi aku njaluk sing ngono kuwi digawakno. Mungkin Gombyokan. Nenek go 20 kilo. angger oleh 10.000 ora apa-apa. Sak kintal. Sampe nek murah ele aku kayak wakile gak apa. Dalam Nek murah. Mare iki terus ketampon iki. Nek ketampon do bos. Kayane yo dongan mak gembos mak. Ketak mane brambange sing elek brambang. Ketampon, Mbak. Ngono iki nek kenyudan gak kena ya, Le. anggere dene teng iku lho digantung ke teng frame. Mesti kan enten ning dhuwur biasane kan ning pawon lho, Mbak. Tidak ning dhuwur. Lah tapi ketampon banyu borot niku lho. Oh, alah bocor, Mak. Heeh. Lha teng mriki teng kamar. Warane, Pak. Parfum. Apa kan ini deleme Mas Dimas. Pinter. Pinter, Pak. Jawab. Tak direk nang omahku kono, Mas. Pak kei Pak 20.000. Brambangku cilik-cilik dikei wong lho. Aku brambang dikei wong kok. Kok kowe kok mbok kon tuku. Sampai ini terkenal, Mak. Lah kok terkenal damai ki ya dikei. Kok iso brambang 20.000 diderno. Asline brambang piro le? 20.000, Mak. Alah, lho gede kok. Cilik padha ae. Mosok Nggih. Gak no. ora tau tuku aku yo Mbak yo are. Ndek nane nggonku ki Mbak dipakai ya entek mayo. Terus saya itu kuwi bojoku kan melok kerja melok maculi sing nang Brambang kuwi dikeki dadi wong tuku aku. Panen dikeki. Uploadanku ora YouTube Mak Dames ora. Walah yo apa lah, Mbak. Lah yo. Kok enek dapuranem nang. Ora kabeh aku. Anak dapur. Makanya pengikut penggemar. YouTube, Facebook, iku enek kabeh. Masuk redaksi anu update cepu.
Iya le ya. Yo enak ter. Ya. Tuku sita kok bingung. Nek kurang jero tak kandhani. Hal urip apa? Pancene kowe iki wong bogang kok. Ilmumu kurang jero. Nek nganu iwak, ya nek nganu iwak. Kowe roh apa ora? Kowe nganu iwak. Iku nek ape bathek lah, barados lek. Diamput. Bar nganu iwak. Iwake ya dikek ember. Banyune sing pindhik mau dikek nang ember, banyu sing lawas. Terus baru disikat, dikuras, terus dipasang. Iwake banyune sing ndek mau awon iwak, iku dingengeno separo. Lah kan bocah dhewe ndek iki aku pas saking bocah ya mudeng. Bakul iwak iki ya bogang. Tak rasakno ki nek muni lek kowe apa mergawe ning iwakan lek nggih. Lho. Bakul ning iwakan kok bogang. Langsung banyu anyar kok sanyo. Ya jelas klenger. Lho, kowe iku lho, tak kandhani kowe kulinono banyu adus banyu Hangat. gak banyu biasa. Terus kowe banyu adus ning laut. Wah, awakmu tetep gatel Lho. Lah nek ngene lah, lho kok asin lah padha iwak kuwi mau. Iwakmu mau panggonane nenggok wis iwake sing banyu kuwi mau mbok leh dadine ya klenger adaptasi. Sing iki iwakku mati. Mati yo ben goreng pisan kono. Petang tahun tak openi Ji. Patang tahun ngopeni, daglek anem ngopeni sing ngopeni gerang anem. Aku engke jablok ora wani kok. Ben. Mau cangkeme ombo kok cangkeme mok. Nek mangapok. Kok ngeyel. Ora, tak ganti banyu keminter kowe. Elah, kepinteranem klondi jero wong tuwek. Kuwi. Nek kowe iki ilmumu rong jero wis to. Nek aku ki iya ae lah. Ya bara. Iya ae jute ndek yo ke ngeyel. Mes-kemis. Hmm. Aku ndek iki kan wonge kan aku kan nyeluk wong, karwane wis paham. Lah, ngono gosok duot. Tapi apa dijoli karo bose? Kan iki tak ndek iki tak omongi bose. Ora dikanu gak popo, engko malah iwake stres neh engko Ora, engko diganti neh iwak. Bosnya tersinggung. Resik kok sampai beriat. Kalau dia tersinggung, malah wani kalah ya sekali isen ya tak ijoli ya. Enggak dongo. Soalnya wong itu kan, aku punya Mas ya di rumah itu udah kepake kan. Tak ijoli aja enggak apa-apa. Oh enggak kepake kok. Sing tak untuk apa jenenge? Kanggo ada. Aku gak seneng Pak iwak dek sitok ngrengangah cangkeme sak lawang ngono iki aku gak seneng. Aku pas kok. Ayo pas iki lek damis iki tak jeneng sapa? Damis. Nah, aku cara mau gambar awakmu. Karwanane kuwi tak jenengno damis. Lu tuku iwak iki lho kok. Iki gambar anu ya. Cara Wah, gambare lakon. sing seneng akuarium kan aku, anggitku nukokno arapa, cilik ae gak tukokno sak gede. Iku gara-gara ya anu lho Puspa kuwi lho. Ngirimi Kinara lho, sik dikirimine, Pak. Nggih-nggihno wong. Terus iwakku malah dadi cacat. Endi? Lah kuwi ape mati? Takon ganti, iwake ganti ya aku mau tak wewehno wong lho, Man. Ape mati diseneni. Urip dikon ganti. Enggak budrek Lho nek mak urip kan kok tak wehno wong kok openi le ngono. penamen. Kuwi regane kuwi wis payu, Mbok. 8 juta e payu. Tayasu sing biadok iwak ana sapa? Sing ape tuku iwak kok tak wehno. Angger wong dajal enggak lak ngenyang 8 juta. Kok ngeyel ae. Iwak 8 juta. Wong iwak sakmene rego 750 lho. Semene. Yen Alah. Iku ki ndek kae, padha kaya iwak labet kae. Pitik apa manuk labet regane larang tuku pret 35. Iki padha ngono kuwi. Wong wis anggek sen saiki ora payu. Ya padha kaya wong ngono kuwi. Kok aneh. Nek wis tuwek ya ora payu. Kok ngeyel. Kok iwak larang ijol ku lho sing iwak ngene lho, epek lembung, apik ku lho. kuwi ni banyu asin Lho, keminter neh, ilmune gak jero. wong iwak. Kaya iso kaya las sama guang. Lho. Astama ilmune dhuwur aku nek trimo iwak-iwakan wae. Kok iso Gak, kuwi bisa digurami, Mbak. nah ku lho. Nek budrek kok ngene kono.
Lho kan jaluk Pak Ano ayo. Iki lho Bin, iki sing iwake wetenge mlembung gedhi kene. Sing mlenuk, terus enek sayape iki jebar-jebar ngono lho, blegar ngono ku lho. Iku ora banyu asin, tak dudono kowe tak kon ngincipi piye? Enek banyu asin. Nan. Ngeyel ae. Wong ku lho wong anu sing bakul kuwi lho. Apa Pak sing ngono ku lho seblak. Koi. Sing bakul seblak. Oh, sing kok ngene ngono kuwi. Iya. Kuwi jenenge koi slayer. Lah ya kuwi aku pengen. Kok disawang ya penak, lha aku disawang cangkeme sing duwe wis kok barongan. Lho nyawang iwak yo. Oh. Bae anakmu pinter gambar mboke. Iya. Dadi mboke ngitiki padha ae. Kok tahu. Wong mesti seneng iwak iki asline rapa kan tuku cilik-cilik ae le, ora sah tuku gedhe. Lah ditukokno gedhe. Aku terus pesen ngonoan. Jan iki aku cilik-cilik ae, aku urip iki ora usah dianu diteken ngono. Lah dikek iwak ngono, iwak yo. Lah wong gone nono ki gak tau nguras kok, Pak. Gone nono ku lho, akuarium iki gak tau nguras. Gak ngurasen dhewe roh. Oh alah, bening, Yang Pak. talang Bu, yang talang. Sing amenan talang. Iki kurang gede anu nemi kurang gede apa? Mesinnya kurang gede. Nek yang gede mesti Desel kono le, sisan, pasang desel. kemis, Tukon alkon. kemis. Goblok, jeneng kene kowe. Ayo, kena motormu. Larang. Mangkel aku, anggur nang kene ruwet aku. Apa ini? Engkol. Ya bang, sowak akhirnya. Akhirnya sowak tapi mateni deh. Ya Allah, Pak lali mateni. Lah. Motor dikeringno, ora dienggo. Alah. Pamer motor kok dikeringno. Akine gak dipateni. Ayo tinggal Romet ngrasane. pasti. Iwak. Iwak engkole lek skupi. Mati ya mati ora nek engkole bro. Sekupi iki mah bolak-balik aku. Ya tetep nyetrum nang suku tetep nyetrum. Bulan ke engkol kudu rupiah sedina. Kok amat ya, anake beda-beda yo. Rafa ngene, Rafa iki ketok iki lho, alus sae. Nek iki lho Pak, tak ngenekno Pak. Kan diloroi wong lho Pak. Rafa iki lak nguyuh. Lah Sumini, Rukimi, terus Mbah sapa kuwi? Mbah sapa hending? Lek Mangun, terus Deni. Pak, ya Allah Pak, manom kok delondeng. Ngono iki aku ndang terus tak delokno le Pak. Iya Mbak, pancen manuke delondeng Mbak. Ngono iki aku langsung dikobyok Pak. Lisin. Terus mengos ngene, guyu ngene. Kok disin ngono lho. Coba dijawab. Manuk kok delondeng meneng ngono. Sampai di bojo rak seneng meneng ngono. Ngono ki ndek niki lho aku langsung diceblok. Ya Allah, Pak. Ucap kok delodok ngono. Mas guys, ngerjain kabeh iki. Kabeh dikerjain iki. Super.